Pragata wonten dawuh. Iki aku napa iki? Iki aku napa aku ora iso obah awake. Tanganku ora iso ndobahke abote ra jamak-jamak. Oh, setruk, setruk ndasmu kuwi. Malah mujek karo bendarane. Ha pripun? Peredaran darah berhenti. Pun cilaka niku nek ngoten niku. Piye kowe disebdake apa piye? Mboten, mboten. Mboten Panembahan, mboten. Pragata mati aku. Pragata iki sing obah mung iso mung cangkemku tok. Mataku ora iso kedhep. Iki mbrebes kabeh lohku. Wah, pripun? Menjenengan menika senengane ngeyel. Pun kula kandhani ampun sembrono karo pendhita. Kembang sore sampeyan disebdake niki wau mandi. Aduh mati aku Pragata. Wonten dawuh. Awakku piye iki? Ah mboten ngerti nggih normal-normal mawon. Lah kok ora iso dobake babar blas? Ah, pripun lho ya ora ngerti. Pragata wonten dawuh. Ora awake lha 200 kaya ngoten kok. Lho ora. Pragata tak ajar kowe. Tak ajar kowe. Wo ayo. Meso kalah nggon aku. Edan. Siji, loro. Kok dikilani? Piye? Pragata mati aku. Pun saniki ngeten mawon, sampean mboten sah nesu, mboten sah bengok-bengok. Ning nyuwun ngapura karo Begawan Sabdawala. Ora sudi. Nek ora sudi sampean kaku ngenten iki terus. Napa sampean kundur teng Mandura kula junjung? Lah mboten wangun to. Mengke selak sumebar dumugi pundi papan Prabu Baladewa setruk. Lah cilaka to. Aku ki ora apa-apa. Lah ki nyatane ora iso obah ora apa-apa piye. Ha iki ana Ratu Mandura kok. Kena setruk ya iki. Pragata kok nek aku iso obah tak tapuki cangkemmu. Mujak-mujake Ratu Gustine. Mboten mujak-mujakane nyatane. Lah aku kudu piye? Nyuwun ngapura. Njaluk ngapura karo sapa? Begawan Sabdawala. Ora sudi. Arep aku kabeh ngene iki ora arep sudi njaluk ngapura. Wis nengke wae Pragata. Wis ben yo ditinggal wae. Tinggal lunga wae rasa dadak ditambani. Ora wedi. Ora wedi piye to? Pertapanku iki demite akeh banget. Ana sing demit wedok wuda. Wah medeni. Nek sam nganti diparani terus diganggu. Waduh. Mbok aku wae, aku wae, aku wae. Oh, piye? Pripun? Aduh, mati aku. Mati aku Pragata piye? Pun sampeyan niku mangendika. Panembahan kula nyuwun pangapura. Aku kon muni ngono? Nggih, mengke tak diwaluyake, ditambani. Nek mboten ngono sampeyan mboten ajeng ditambani mbok yakin. Panembahan. Ah, ngoten. Alus. Panembahan. Aku njaluk ngapura. Apa ana umume wong njaluk ngapura kok ngoko? Basa. Basa. Ayo basa. Wah tutuk kowe. Ha basa niku Panembahan kula nyuwun pangapura. Nyatane ya digdaya tenan kok. Pun nggih pun ngendika. Aku ora sudi kon basa. Pun to mboten sangae. Niki sampean manut kali kula mawon. Nek mboten manut kali kula, malah cilaka sampean. Pun nggih manut kali kula. Yo. Panembahan. Apa Prabu Baladewa? Kula nyuwun pangapunten Panembahan. Njaluk ngapura? Iya. Statusmu apa nang kene? Murid, murid. Mo, mo. Murid, murid. Kaku terus lho tenan. Kaku niku nek ana sing nggo nglemeske ora apa-apa. Nek kaku terus ayo apa. Kaya nggawa genter. Waduh. Wah, wah mboten sahuwane tenan ngoten mawon. Panembahan, kula nyuwun pangapunten. Statuse Prabu Baladewa ning pertapan Kembang Sore, kula siswanipun Panembahan. Kula muridipun Panembahan. Lahir batin, lahir batos. Nek tak tambani sampean ora mblenjani, mboten badhe mblenjani. Nek ora mblenjani tak suwunke ngersaning Gusti Prabu Baladewa puliya kaya wingi uni. Wah. Wah. Setan manusmaning jajalanat. Wah, dapure kaya ngene kok. Pintere ra jamak-jamak iso gawe awakku kaku. Iso nambani karo aku. Wah, edan Pragota mulut oreme ora kobol duser to. Ora wangun babar blas. Waduh, cilaka iki. Weh, nyuwun ngapunten lho peremban watahipun kados mekaten Prabu Baladewa. Apa? Lho, kok wis apa? Lho. Lah aku kon piye? Sampeyan mau sumpah apa? Dadi siswane Sabdawala. Ya, aku dadi siswamu ora apa-apa. Njaluk ngapura karo aku wis tak tambani. Iya, mergo sampeyan wis tau janji, wis ngucap janji bakal dadi siswaku. Iya. Kok saiki ngoko ngono terus piye? Ora ndek tata krama. Lho, aku ki ratu. Arep ratu aku ki pendhita, sampeyan dadi muridku. Ora kena murid karo guru kok sak penake dhewe. Wah, ya dibedake, ya dibedake. Aja dipadha, ora iso kudu padha karo kancane ndak marai kemeren. Ora apik. Wis, ora gelem basa, ora gelem basa. Basa-basa. Kula turi basa, niku lho sing tratapan kok malah kula niku pripun. Ora gelem basa, tak sebdake lempoke. Basa-basa. Inggih, inggih, inggih. Wah, edan. Wah, mak tratap aku. Sawise basa apa pantes? Murid kok ngadeg kaya karo kancane malang kerik. Ayo ora malang kerik, sing tata krama. Niki niku ora utah malang kerik. Sampeyan niku nek ngoten niku lho niku sing tratapan niku andari ngayale ra jamak-jamak ora. Terus apa pantes nek guru karo murid kok ngejejer padha-padha adu arep kaya wong perang? Lungguh ngisor. Wah, Pragota iki kok iki kok dadi kaya ngene kanane piye? Oh, lenggah ngandhap mawon. Nawi to. Lenggah ngandhap mawon. Lenggah ngandhap mawon. Pragota iki menungso ora tataran, Ratu Gustine dicandak, dibopong, dimbrukke. Sampeyan nek ngeyel kula malah ngrekoso. Ngapurancang. Wah, kok syarate akeh men. Lah ngoten lah malah. Sampeyan niku nek sowan teng mriki niku mengke nek entuk ngelmu-ngelmu sing migunani malah becik, kedadiane malah apik ngoten. Inggih, Panembahan. Wis, tenan. Inggih, saestu tak tampa lehmu suwita. Ning saiki ora wancine aku medhar ngelmu, ora wancine aku mejang kelawan siswa-siswaku. Mergo tontonan kawula semono akeh kae padha ngenteni titi wanci tak timbali padha kepengin njaluk tombo karo Begawan Sabdamala. Inggih. Prabu Baladewa mlebu pertapan sik ngenteni sak rampunging kewajibanku. Oh inggih, iki wis tak kendhawuh. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat pangestu Ungkara. Hong wilahing awigna mastu namat sidam. Sing tak caketke pirang-pirang cantrik sing padha suwita marang ngersaning Begawan Sabdawala, ning ora ana cantrik ingkang tak caketake sowane kejaba amung cantrikku. Sing tak tresnani ya kuwi cantrik sing wujud ledhek munyuk. Padha raja sapraptamu Trik Anoman tansah pinangan kawidadan Premban niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhem wudu paduka Premban Sabdawala. Tak tampa gawe gedhening atiku. Ora liwat pangestuku tampanana ya Trik. Lho nggih, kula pendhingga jimat paripin gayanana ing kasantosan. Candriku Raden Antasena slamet tekamu. Pangestune simbah. Slamet tekaku ana ing pertapan Kembang Sore kene, Mbah. Ora nemlan suwiji apa. Kepareng aku ngaturake sembah sungkemku katur ngersaning simbah Sabdawala. Tak tampa ndadekake bombong penggali wong tuwa. Apa ta sababe dene aku nyaketake sowaning cantrik Anoman karo cantrik Antasena. Merga pirang-pirang cantrik kuwi sing padha suwita marang Begawan Sabdawala kuwi sing tak sawang katon menjila mung cantrik loro ya kuwi Anoman karo Antasena. Lah ana ing kene tuwuh tandha pitakon sakjroning atiku. Coba to. Aku kuwi pendhita gunung. Papanku ana ing pagunungan adoh ratu cerak watu. Monggo upama ditaker babagan ngelmu, tak kira ngelmune Sabdawala kuwi ora bakal bisa imbang yen to ditanding karo ngelmune Anoman. Kanyata Anoman kuwi wis madeg pendhita. Wis puluhan taun suwe dadi pendhita ana ing Pertapan Kendali Sada ning kok ndadak swita marang pendhita gunung kaya Sabdawala iki. Senggana kula wonten dawuh. Aku ora duwe ngelmu ingkang migunani tumraping uripmu. Ngelmuku ming ngelmu cethek. Ngelmuku ming ngelmu apa anane tegese ngelmune wong gunung, pendhita saka gunung. Apa ta sebabe kok nganti akeh cantrik sing padha swita iki janjane ming kepengin do ngerteni piye to caraku nggon iso gawe kertas iso dadi dhuwit. Kuwi jane ming do tak apusi. Ning gandeng kabeh do swita karo aku ya tak tampa. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Jane lek mung sik tok goleki iki apa to, Man? Nek ngelmu kasatriyan, ngelmu aji jaya kawijayan to sing balung ulet ing kulit, aku cetha ora duwe. Ngelmu babakan kawruh wredha, aku mesti ya ming sithik le ngerteni ngelmu kawruh wredha. Lan tiping panggraita, kecelaping cipta, aku ya kurang. Monggo kowe wis dadi pendhita pirang puluh taun. Lah saiki aku tak takon karo kowe sing tok goleki iki apa? Nyuwun pangapunten mremban. Lebet lan cetheke ngelmu satunggiling brahmana menika mboten katandha wonten pundi lenggahipun brahmana menika kala wau. Najan paduka menika lenggah wonten ing Parden. Panjenengan menika lenggah wonten ing padusunan kula nuwun sewu. Netepi dhateng tetembunganipun para sepuh ing sami nyebataken wonten tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Monggo miturut petanganipun Anoman kula menika nggadahi gegebengan ingkang sepriki tasih kula tindakaken. Gegebenganmu apa? Nadan Anoman menika sampun umur mangabad-abad nanging menawi tangan kula tasih saged kumrembyak sukunipun ingkang abdi menika tasih saged jumangkah. Kula tasih saged ngulir budi, ngulir pikir, budidaya tiyang gayuh. Wah, ngelmu menika mboten winatesan kathahing umur. Waton kula tasih saged nampi ngelmu, ngelmu menika tentu kula upadi ngantos binjang puputing umur kula premban. Kowe la idian. Apik penemumu. Bener. Wong golek ngelmu kuwi ora winatesan umur. Ya kadang kala ana sing ngendikake, "Oh, wis umur tuwa arep golek ngelmu arep apa?" Lah kuwi jane penemu sing salah. Mergo wong urip ning alam padang kuwi kudu kedunungan ngelmu. Wong urip tanpa ngelmu kuwi kaya suwung kaya bumbung wong wang. Kuwi wekasan bakal gampang diblithuk dening kiwa tengene ingkang luwih pinter. Wekasan gampang dipinteri karo wong sing luwih pinter. Inggih penemban. Mula bener penemumu. Waton pikiranmu isih iso nampa, tanganmu isih iso nampani utawa isih iso nyangking, sikilmu isih kena tok nggo mlaku, ngelmu kuwi aja nganti keri, tegese tansah diupadi tekan besok jaman apa wae. Lah saiki aku tak takon karo kowe, sing tok goleki ngelmuku ki apa? Wong aku wis kandhakake ngelmuku ki ngelmu sarwa cethek. Ngelmuku ki ngelmu sarwa ora ana. Oh, kowe mesti golek ngelmu pengasihan, ha to? Kowe mesti ngerti kondange nek bojoku papat, ha to? Mboten sinuwun. Mboten peremban, mboten, mboten menika. Ginanipun menapa kula menika sampun sepuh. Kowe arep tuwa kae? Kuwi ya perlu digunakake. Nggih. Nggih. Nanging sanes menika. Lah terus apa? Kathah ing badhe kula suwunaken mriksa dhateng paduka penemban. Nek iso arep tak wangsuli, nek ra iso kuwi aja kagol atimu. Mergo menungsa kuwi winates. Menungsa kuwi ora sempurna. Inggih. Menungsa kedunungan tetembungan ina lali salah apes lan mati lan ora ndidit. Inggih. Inggih penemban. Saiki Raden Antasena. Sampeyan kuwi ya putra satriya tur dasare jagat iki kan kebrebeken marangmu mandangi Raden Antasena. Satriya ndugal kewarisan dasare putu dewa tur bapakne satriya pengpengan. Nek lumrah panjenengan ki Ndara Antasena utawa Raden Antasena kuwi sawijining satriya ingkang tak kira kaya wis komplit apa sing dibutuhake. Kok dadak ketayalan sowan utawa suwita ngersani Begawan Sabdawala ki janjane ngopo? Ngelmu sing tok goleki apa? Nek perkara penemu ngelmu ora beda karo Pak Dianoman, Mbah. Ning nuwun sewu. Tekaku ana ing pertapan Kembang Sore kene jane ora saka niatku dhewe. Lah iki, iki sing rada nyemelangi nang kene iki. Kok ora saka niate Raden Antasena, saka niate sapa? Mung nalika semono aku lagi nglakoni tapa ana ing kasatriyan Ngrandu Gumbala. Dumadakan aku entuk sasmitaning dewa ingkang dumeling ana ing Karna. Yen to aku didhawuhi supaya suswita marang Begawan Sabdawala ing mapan wonten pertapan Kembang Sore, tanpa taliwara aku budal saka kasatriyan Ngrandu Gumbala. Goleki menyang ngendi papan dununge Pertapan Kembang Sore. Bejo, bejane ngawak. Dene aku iso ketemu karo Pertapan Kembang Sore lan suwita karo Begawan Sabdawala. Lah terus sampeyan suwita iki sing tok goleki ngelmu apa? Manut, apa sing arep tok paringke tak tampa. Ngelmuku ngelmu ming cethek-cethek wae, Raden Antasena. Mbok menawa ora ana sing migunani tumrap ing uripe Raden Antasena. Sak kabehe ngelmu, sak cethek-cetheke ngelmu tumrap aku bakal ana pigunane. Malah kula mangsa wong sing ora gelem ngopeni ngelmu cethek-cethek kuwi yen kebentu sing tawang utawa kesandung kesrimpet marang lelakon, kadang kula malah terus kelingan. Ngelmu cethek mau iso dienggo ngrampungi lelakon mau. Ya apa ora, Mbah? Weh, lah ya bener, bener. Ya wis. Nek pancen wis duwe karekat lan tekad sing kaya mengkono aku mung kari nampa. Lah saiki ngene. Njaba kae akeh para kawula ingkang padha kepengin njaluk tamba karo aku, njaluk pangestu karo aku, njaluk berkah karo aku, njaluk dayaku. Heeh. Kae wis do antri. Ning tak dhisikke Anoman karo Raden Antasena. Rawuh mrene coba. Nek pancen ana arep sing mbok takokake, takokno. Nek aku iso wangsulan, tak wenehi wangsulan. Ning nek ora njaluk pangapura, tak keparengake matur mbaka siji. Menawa dipun parengaken kula ora dicaket anggen kula sowan. Entuk, entuk bebas. Slow wae ora apa-apa. Nggih. Slow menika menapa? Pelan-pelan. Maju alon-alon. Inggih ngestakaken dawuh. Kene Raden Antasena ya rada maju, Anoman ya rada maju. Ning iki aja nganti nelek sak nggon-nggon lho Anoman. Inggih. Mergane kowe iki kethek. Engko nek omong karo nelek, omong karo nelek iki karpet. Inggih ngestakaken dawuh. Kuwareng badhe kula majeng kula mabiyantara. Maju Anoman. Andra ingkang Guswita rum. Kula nun sewu penemban. Kula menika namung badhe nyuwun priksa. Ha, karep takon apa? Penemban menika priksa. Bilih gesang kula menika sampun mataun-taun mangabad-abad laminipun wiwit kula nderekaken Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya. Ngantos dumugi sak mangke sampun gantos jaman. Inggih menika jamanipun para Pandhawa miwah para Kurawa. Etanganipun sampun boten sekedhik malih. Sampun pinten abad anggen kula gesang wonten ing Madyapada penemban. Kula menika sampun kewowoken, kula menika sampun kewaregen nyawang dhateng tingkah lampahipun titah utawi sesaminipun menungsa ingkang sami gesang wonten ing alam padhang. Kula menika sampun kewowoken nedha dhateng gempalaning jagat legi asining kawontenan. Mila estunipun ingkang kula jangka pendak dinten menika rawuhipun Sang Hyang Yama Dipati supados sakmangke anjabel dhateng sukmanipun ing abdipun Anoman. Penemban. Nanging dumugi sepriki lah kok manah kula menika dereng wonten tandha-tandha kula menika badhe wangsul dhateng ngersanipun Hyang Mahanasa. Badan kula tasih ketingal seger. Lajeng kula menika panggenipun badhe gesang menika dumugi benjang menapa lan pejah kula menika benjang menapa penemban. Weh lah apik kuwi. Apik kowe iki jane takon ning arep njlomprongke aku. Liripun kados pundi kula badhe njlomprongaken panjenengan. Neng sing tok takoni iki malaikat wangun. Patiku sok kapan? Ngene ya, Man. Iki aku nek ora ngati-ati lek wangsulan aku diarani pendhita utawa aku diarani sawijining brahmana sing panguwasaku kaya panguwasaning Gusti. Mula aku moh, aku mung titahe. Kekuatanku winates, kabisanku ya winates. Wong aku ki ya mung menungsa. Pitakonmu ki nek ditampa agal kuwi jane malah pamecut yen to ana pendhita ingkang lali marang jejere terus ngandhakake ngene ngene ngene. Lah entek-entekane terus disebut pendhita sing kaya ngembari panguwasaning sing akarya jagat. Mula leh ku arep wangsulan alon-alon ndak kleru. Inggih. Nek nganti lek wangsulan kleru engko cantrik-cantrikku do ngrasani, "Wo Sabdawala kae jebule wonge kaya ngene, Sabdawala kae pendhitane kaya ngene." Moh, mula aku ati-ati. Saiki tak tak omah-omahi saka wong urip dhisik. Inggih. Nek ora selak karo batine, piyai sing lenggah semene iki mesti ana panuwun saka ngersane Gusti, paring ana yuswa panjang, paring ana sehat, paring ana langgeng le urip ning alam padhang. Kene ora selak karo batine lho. Inggih. Mula wong ki kepingine duwe umur dawa. Wong ki pengine duwe umur dawa, ana wong tuwa sing padha ndongake karo wong mugi-mugi pinaringan wilujeng, pinaringan saras, pinaringan sehat, saged sumerep dhateng putra wayah. Kuwi merga kepengin umur dawa. Inggih. Lara goleke dokter. Disuntik men mari, men waras. Nek upama ora duwe kaya, Njaluk tulung tanggane kon ngeroki. Men waras. Supaya apa? Umure dawa. Inggih. Ning saiki tak walik, kowe iki aneh. Anehipun kados pundi? Kowe iki dadi makhluk utawa titahing Gusti sing pinaringan yuswa panjang kok malah ngresula pengin mati. Kuwi lho. Anehe ning kono kuwi. Man, wonten dawuh. Bayi lahir plethek saka gua garba kuwi wis ditulis kodrate karo sing ngakarya jagat ning bathuke nek iso disawang lho. Inggih, bocah iki sok dadi bocah rekoso, bocah iki sok dadi bocah mulya, bocah iki sok dadi bocah sing kepenak, bocah iki sok dadi bocah sing ora kepenak. Kuwi kabeh wis kinodrat marang panguwasaning Gusti. Mula wong urip ana ing alam padhang iki anane ming nampa. Aja pisan-pisan gresula. Nek kowe pisan-pisan gresula, upama kowe lagi ngrekoso dhisik utawa lagi ngrekoso sedhela, ngrekoso genep sesasi wis duh Gusti kok kados mekaten kawontenan kula. Kuwi ngresula, tegese kowe ora iso nampa peparinging Gusti sing Maha Nasa. Mula akeh ulah agama sing ngandhakake nek kowe dong kepenak syukura. Ning nek kowe dong ora kepenak, matur nuwun dene tasih dipun paringi berkah ngrekaos. Kuwi angel. Inggih. Angel kuwi ora ana sing do iso nglakoni. Racak-racake menungsa kuwi mulya sithik kowe ndase atos. Iki racak-racake. Lho iki apa anane lho, aku ngomong apa anane? Mulya sithik duwe dhuwit sithik, wah apa-apa arep dituku. Apa-apa arep digenteni. Mongko ngucap syukur kowe ora tau. Kuwi biasane ngono kuwi. Ning nek rekoso sithik, walah le sujud man. Ya Allah. Nganti mbrebes mili. Ning nek kepenak lali kuwi watake menungsa. Inggih. Kula pitung-pitung leres. Lah iya, mulane aku omong apa anane. Dadi nek kowe diparingi umur dawa kuwi matur nuwun. Matur nuwun karo sing gawe jagat. Tegese kowe isih dipercaya urip ana ing alam padhang. Ngono. Matur nuwun, aja pisan-pisan kowe terus ngarah, aduh aku wis kesuwen urip matiku sok kapan lho. Terus sing tok takoni aku. Aku mau mula ngandhake nek iki nek ora ngati-ati iso njlomprongke aku. Terus sing tok takoni aku, aku ora mulat karo kahanan. Ora tak petung, ora tok gelar, ora tak gulung. Dumene ngarepe cantrik pirang-pirang aku terus kumawasa kaya wong ngerti kaya wong pono. Mumpung didelokke cantrik pirang-pirang. Man, matimu dina iki, wanci iki kanthi cara ngene. Terus aku tak takon. Terus aku iki anggepe ponakane sing gawe urip apa piye? Wah aku ki prunane sing gawe urip apa piye kok ngerti matimu ki? Wong mati uripe manungsa gumantung karo sing gawe jagat. Ngono. Mati uripe manungsa iki karo gumantung sing gawe urip. Menungsa mati ki ora iso dijangka kapan. Ana sing tenguk-tenguk langsung teksek ya ana. Akeh kuwi. Ana sing lagi mangan keselak. Ming keselak sak upa lho. Ning nek Gusti ngeparengake dadi dalan patine kuwi ya akeh. Ana sing lagi ngitung dhuwit terus mati ya ana. Ana kuwi ora kok. Keselak matane. Ya matane perlu dhuwit pirang-pirang terus gleleng to. Kuwi ana. Pirang-pirang ngono lho. Ana sing lagi momong anake, ana sing lagi nyirami tetandurane, ana sing lagi ning sawah, ana sing lagi nabuh ya ana. Ning tak jaluk aja inggih. Inggih mekaten. Ning kabeh iki pasrah karo sing gawe jagat, ngono lho. Wong ki nek wedi utawa wong ki nek pikirane tekan nggon pati, uripe ora tentrem. Wis to, manut wae. Manut jangkane sing gawe urip. Umurmu ming tekan semene. Sabdawala, arep kowe dadi wong pinter ning umurmu ming tekan semene. Monggo Gusti. Menika kersa panjenengan kula namung sumarah. Ngono. Inggih. Dados penemban mboten mangertos benjang menapa telasipun umur kula menika mboten mangertos. Ora. Jujur wae ora. Nanging menawi tandha-tandha panjenengan saged ngendikaken menapa mboten. Aku ki pendhita e. Dudu pegawe BMKG. Nek pegawe BMKG ki iso ngrani, oh sesuk iki bakal ana lindu, sesuk iki bakal ana ngene ditengan kuwi mbuh tenan mbuh ora ning iso ngrancang. Lah aku ki ming pendhita. Tur gaweanku pendhita gundung ki ora kok mejang ilmu akeh-akeh. Ngelmuku ya mung ilmu cethek. Niatku urip ana ing alam padhang kuwi tetulung tapa ngrame, paring sandang wong kawudan, paring payung wong kudanan, menehi pangan wong kaluwen. Mongko aku tanpa pamrih. Lho delokon ya lho, kawula sing do antri semono akeh, do njaluk tamba karo aku, do njaluk apa-apa karo aku, ning aku ora njaluk sulih apa-apa. Niatku pancen nulungi marang sak pepadaning urip. Gaweanku mung ngono kuwi. Inggih. Ing menawi dipun tandhakaken menapa tasih dangu menapa sampun caket. Kowe meksa kowe iki. Aku wis emoh wangsulan ning kowe meksa. Sesuwe tasih dangu, suwe banget. Waduh, ora waduh. Lakoni kanthi seneng. Lho, ngono lho. Dilakoni kanthi seneng. Nek kowe ora gelem nglakoni uripmu kanthi seneng, tegese kowe ora percaya karo Gusti sing maringi urip karo kowe. Dosa gedhe kowe. Aku wis kandha to, bungah susah bejo cilaka sugih miskin lakoni. Kanthi seneng, ora usah dadak ngresula. Gusti kuwi adil kok, Mas. Inggih. Kowe dadi wong melarat upamane, diparingi rejeki sarwa sithik, ning apa-apa kecukupan mergo kowe syukur ngersani Gusti. Lho, kebutuhanmu ora akeh. Kebutuhanmu ya dipaske karo Gusti li paring rejeki karo kowe. Wis kuwi titenono. Arep akeh bandane, akeh bayare, akeh duwite, ning pengeluaran juga akeh. Kuwi wis pasti ngono kuwi. Dadi mesti padha karo sing ora duwe duit, ning ming sithik pemetune iso awet duwite. Duwe duit akeh, ning akeh pemetune iso boros. Ha ta? Wong didetake iki godane akeh kok. Ngragati kono, ngragati kene ayo. Akeh. Karyawane akeh. Ngono. Mengkaten nggih. Ha iya dadi yo mulane perkara iki aja nganti tok gawe bingung. Wis to pasrah wae. Arep tekan kapan sok nggonmu urip disyukuri. Kowe tangi lek saka turu esuk iso melek iso weruh kanan pertapan Kendali Sada ngucap wae alhamdulillah Gusti tasih dipun paringi gesang. Ngono. Ya ra? Inggih, matur sembah nuwun penemban. Cumeplung raos sing manah kula. Nanging menawi kepareng kula badhe nyuwun priksa. Apa meneh? Panjenengan teparing dawuh gesang kula tasih dangu. Menika benjang jaman menapa? Walah kuwi angel. Kuwi yo ndlomprongke kuwi. Nek aku omong kowe esuk tekan jaman iki, Man. Kuwi aku yo diarani nek wah, Sabdawala iki kaya ngerti-ngerti ya. Sabdawala iki kaya dong-donga. Aku wedi, ning sing penting isih suwe. Setunggal warsa, kalih warsa. Wah. Urung apa-apa. 100 tahun meneh luwih. Waduh. Waduh. Ya wis diterima-terimake Pak D. Sok kowe gari untu tok. Ha nek umur semene kok tekan 100 tahun meneh. Lho tenan kok. Tenan. Ning Gusti iki adil. Lho, keagungan keagenganing sing gawe urip nadyan Anoman ki anu umure wis abad-abad ditambahi sak abad meneh. Deloken. Awake Anoman isih kaya ngono kuwi. Isih panggah sehat, isih panggah rasa, isih panggah sembodo. Kuwi adiling sing kuwasa. Inggih, mugi-mugi ngaten penemban. Ora mugi-mugi. Mugi-mudi. Inggih, inggih. Penemban ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sampun marem cumeplung raos sing manah kula. Apa meneh sing arep takoke? Aku manut. Nek aku iso tak jawab, nek ora iso ora tak wangsuli. Sampun cekap menika sampun marem. Yakin? Inggih, saestu. Monggo kowe tekan Kendali Sada, kowe engko terus grenengan, ana sing urung tak aturke terus suatu saat kowe sowan meneh ganggu lehku ngaso. Mboten, menika cekap menika kemawon. Raden Antasena arep takon apa? Aku tak takon ning Simbah. Tak jaluk maringi wangsulan ya, Mbah. Aku kira anak Pandhawa. Pandhawa sesuk bakal nglakoni perang gedhe sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Mbah, aku tak takon karo sampeyan, niatku dadi anak Pandhawa iki pengen bilani para Pandhawa. Tak gadang-gadang nang jroning perang gedhe Bratayuda kuwi sesuk Antasena iso dadi senopati mangrurah para Kurawa, yen perlu aku iso mateni Kurawa. Iki nggonku ngaturake dharma bektiku kalawan para Pandhawa. Mergo Pandhawa ki wong tuaku. Aku ngrumangsani ra iso ndodhok, aku ngrumangsani ra iso tata krama, aku ngrumangsani ora iso basa. Mongko sing jeneng swargane wong tuwa ki dumunung ana tingkah lakune anak. Nek anak sarwa tata krama, unggah-ungguhe jangkep, basane ya apik, iso njunjung kalawan derajate wong tuwa. Ning nadyan to anak sugih mlegedhu iso munjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa, nek kelakuane mrusal bedugal kuwi dadi jalaran neraka tumraping wong tuwa. Ning gandeng Antasena kuwi ora iso munjung apa-apa. Niatku ya mung munjung besok mangsa kala aku iso nglabuhi marang para Pandhawa. Iso ora Mbah kira-kira nek miturut paningali Simbah Sabdawala panjangkaku iki kelakon ora? Tak jawab jujur ya Raden, ya Mbah, ora. Lho. Ora iso, ora iso. Mergo mergo jantraning urip Raden Antasena iki ora kaya ngono. Raden Antasena iki ora tau pisah karo Raden Wisanggeni. Mongko Raden Wisanggeni karo Raden Antasena kuwi anak Pandhawa sing pancen nuwun sewu ndugal kewarisan ora ngerti tata krama. Ning tan kocapa sampeyan karo Raden Wisanggeni kuwi disebut wiji sejati. Wiji sejati, heeh. Wiji sejati. Ya kuwi tukulan pepethinganing putra Pandhawa. Turasing dewa sing siji Raden Wisanggeni, sing siji Raden Antasena. Tak critani. Nek iki ora perkara mati urip. Ning iki perkara jangka. Nek jangka aku wani ngaturake. Ya Mbah, piye Mbah? Aku sesuk kudu piye? Sampeyan ora piye-piye. Ming sampeyan sesuk kuwi bakale entuk kewajiban. Ora kok melu perang Bratayuda ora. Ning jagat iki ana dewaning angkara murka ingkang tasang giri godha marang atine menungsa supaya tumindak ala. Ya kuwi balane Betari Durga sinebut baju barat. Aja baju tengah lho, baju barat. Oh, oh Mbah. Ha. Mongko ora ana sing iso ngasorake kridhaning Betari Durga lan sak wadya balane, kuwi sesuk bakal ana satriya ingkang pinatah nyirnakake Betari Durga, Bathara Kala sak wadya balane. Dene satriya mau sapa? Aku ora arep ngandhakake petungen dhewe nganggo nalarmu Raden Antasena. Oh, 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 ngono. Lah sebabe apa kok ora melu Bratayuda? Lah nek sampeyan melu Bratayuda, Bratayuda ki ora kelakon pirang-pirang dina. 20 menit Kurawa mati kabeh mungsuh sampeyan. Mergo sampeyan ki pancen digdaya tenan. Saya sik len ngang apa jenenge iki mangkat wong loro karo adimu Wisanggeni. Wah. Kurawa iki ora nganti telung kedheping netra blasah kaya babatan pacing ngestina bali marang panguwasaning Pandhawa. Ning kodrating jagat ora kelakon. Mongko dewa wis ngodratke sesuk ana Bratayuda semene dina. Mongko dewa ki njangka kudu kelakon. Nek sampeyan melu perang Bratayuda tegese jangkane dewa bubar sing do wirang dewa-dewa. Oh ngono ya Mbah. Heeh. Sing nomor loro sing arep tak takokke janjane arep isin aku arep takon ning gandeng simbah ki wong ngerti. Aku tak takon ya, Mbah. Takon apa? Aku ki tau dibedheki karo kawula Ngrandu Gumbala seprene ora iso njawab. Bedheki apa? Apa bedane soto karo siti, Mbah? Gah aku. Gah aku. Kuwi satriya ning Sembrono Raden Antasena ki. Takon ki bab ngelmu. Kuwi ra mung bahane pelawak. Apa bedane soto karo siti? Apa tak anggap aku ora ngerti? Ngerti aku. Ha, jawabe rasa, rasa, Mbah. Rasa. Engko ndak sampeyan malah kedalu-dalu tekan ngendi-endi ora prayoga. Lah iya takon ki sing apik, ngono lho. Takon ki wong urip ki apike piye? Wong urip kudu kepiye? Wong urip ki janjane piye to Mbah nek miturut kowe? Wong urip ki mung telung perangan kok, Den. Raden Antasena, telung perangan piye? Lahir netepi kewajiban, mati. Wis cukup. Ora sawerna-werna. Lahir nek wis dilairake ana ing alam padhang, kuwi awak dhewe kaya sing tak kandhake karo Anoman mau, manut marang pesthening kodrat. Kodrate dadi apa? Kodrate kudu kepiye? Kodrate pangkate apa? Kodrate sugih apa melarat? Dilakoni kanthi ikhlas. Netepi kewajiban, manut karo kodrate nalika wis dewasa. Nek dadi lurah sing apik, nek dadi dukuh dadi dukuh sing apik, nek dadi narapraja dadi narapraja sing apik, nganti rampung kewajibane, tegese nganti rampung le netepi kewajiban minangka dadi lurah, dukuh lan sapiturute. Engko nek wis kuwi terus ngenteni mati. Jane wong ngenteni mati ki mung ngantri. Apa to sababe nek ning donyane awake dhewe ana ning dunia pewayangan? Waduh. Ora apa-apa ngene iki bebas kok. Sing jeneng wayang ki tontonan, tuntunan, tatanan. Mula tuntunan ki disampar sandung, aja terlalu saklek le mejang ndak malah ora masuk. Karo Gojek. Iya, Mbah. Heeh. Mula tak kandhake ning jenenge. Apa to sababe nek wong ratu nek wis rampung kok terus disebut mendita? Ngono kae jane uncek ana piye apa ya? Kuwi jane padha uripe karo wong alam padhang. Wong ki nek wis rampung dadi nuwun sewu, rampung dadi lurah, wis ora ndek pangkat apa-apa, mendita ngepeno barang sing nyata. Sing ora nyata aja dilakoni. Nebus dosa, manembah, salat, nek Nasrani yo ning gereja. Golek sangu supaya uripe sesuk ning alam baka kuwi kepenak. Kuwi jenenge mendita. Anteng, tajem, tapa brata, prihatin. Kuwi sipate pendhita. Dilakoni, ora bareng wis pensiun kok malah cenanangan. Kuwi malah ora apik. Oh, dadi tegese nek ratu wis rampung dadi ratu kae tembunge ingsun arsa mendhita. Ngono kae janjane ora kok kudu dadi pendhita. Ora, ora kok kudu nganggo serban kethu terus dadi pendhita. Ora, teneh akeh banget pendhitane. Menep rasane kaya pendhita, mongko wis tuwa. Ya teman, inggih menika leres. Kuwi Sunda anu Raden Antasena nek wis rampung kewajibane dadi satriya, wis tuwa mendhita. Lho, Ngrandu Gumbala diganti pertapan Ngrandu Gumbala. Sampeyan mendhita ya wis menep rasane, sabar, ikhlas, ora gampang nesu. Tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra ngalah tan anggunggung diri gawe senenging liyan. Kuwi watake pendhita, kuwi kudu dilakoni. Nek kuwi iso dilakoni, wah sesuk bakal nemokake pati sing endah, pati sing sampurna, mati sing kepenak padhang dalane merga sangune wis komplit. Ora nyono kok malah rasaku kaya kena ya, Mbah. Kenapa? Kenapa? Kena ngendikane simbah ki mau kok njur aku malah iso ngrasake ngendikane simbah sing satenane. Lah iya, mula apa-apa ki nek disampaikan dengan santai itu akan menjadi sebuah eksperimen yang akan mengena. Mengena, ya mengena di tempatnya itu. Ngono ya, Mbah. Heeh, dadi ora usah nganggo saklek-saklek. Mejang nek nganggo tembung sing rekoso malah penontone apa kae tembung apa. Ora kecekel nek santai ngene iki ora apa-apa. Simbah ki pendhita kok bahasane dicampur-campur. Lho, cantrikku ki ana sing saka Betawi. Ana sing saka Lumpang, Lampung. Heeh, Lampung. Ana sing saka ngendi-ngendi dadi aku kudu iso basa pirang-pirang. Nek ana sing takon karo aku nganggo basa Melayu, aku nek ora mlaku ora ketututan. Omongane kok malah kaya ngono. Nah, iki ngene. Gandeng wis sawetara nggone padha jagongan Raden Antasena karo Anoman. Kowe tak omongi ning rasa dadak ngarani aku ki wong sing seneng bedhek. Iki dilongkas ana dayoh. Lho, menapa inggih? Lho apa iya, Pak? Tenan. Dayoh iki mau jane niate mrene arep suwita, arep dadi cantrik. Ning ketoke dayoh iki wong getapan. Wong getapan, wong gampang nesu. Mengko nek weruh papanku sing sarwa kaya ngene iki, terus weruh wujudanku sing kaya ngene iki, mesti dhek ora percaya nek aku pendhita ampuh. Wis to deloken. Sinten kinten-kinten? Sapa Mbah kira-kira? Kowe ora usah melu ngerti, kowe tengok nang mburi kono. Raden Antasena nang mburi kono. Kae kolahku wis wiwit kosong. Iya. Cantrik kewajibane ngabekti karo pendhita. Aku ngabekti, Mbah. Timbani, yo ngestake dawuh. Kebak, kudu kebak. Nek luber keke nggo ember. Yo ngestake dawuh. Lah menawi kula kaparingan pakaryan menapa, Man? Kayu-kayu kae ya wis arep entek. Ora munyuk to? Inggih. Menek wit kayu sing garing-garing dipoteli, dipikul go munggah ning pertapan. Oh inggih, ngestakaken dawuh. Kono do menyang. Endi ucape Sang Begawan Sabdawala? Nalika semanten geger kang samya muninga. Lamun ana nalindra ingkang wantun miyak kang samya sumewa sangganing para cantrik manguyu jejanggan. Tanah sanes kejawi namung Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Ingkang wantun minggah madaning pecrabaan pertapaning kembang sore dadosaken kagyat kang samya mulat. Oh, adalah. Pragoto wonten dawuh. Kowe iki mau saka Negara Mandura jare kandha yen ana pendhita ampuh. Kowe mau matur karo Prabu Baladewa, Ratu Gusti aku yen ana pendhita ingkang wicaksana. Lan akeh panggene para cantrik manguyu jejanggan ingkang padha suwita marang ngersaning pendhita mau. Lah iki kok malah aku tak depe nang kene iki lho kowe. Lho mangke rumiyin sampun duka. Lah nggih menika brahmananipun menika. Gusti. Brahmana piye? Ikete luwuk kaya ngono. Iki ora pangling iki. Wah, dalah, aku tau tate nyewa surjan iki. Surjan lurik iki iki mesti colongan iki. Kok ngene kok pendhita iki ampuhe nggo napa? Mangke rumiyin to panjenengan dipun suni priksa langkung mriyin. Sampun ngantos ngina dhateng brahmana menika kala wau. Girilusi jalma tan kena kinara. Ah, Pragota aku ora percaya. Aku ora percaya niki menungsa wujude kaya ngene kok Brahmana. Aku ora sudi kon suwita karo pendhita iki. Ayo bali. Ayo bali Pragota. Ndelora. Wong ki nek seneng ngene karo sak pepadane ya ngono kae dumeh iket kuluwuk. Pancen tak akoni iki kecilian. Iki ya surjan leku njukuk memehane sapa mbuh. Ning ki dadi tak tresnani. Lah kok dadi malah aku dunekke wong loro saudon telu saurupan pendhita rupane kaya ngene kok mandi ki wo. Muga-muga mandya ucape Sabdawala Prabu Baladewa. Kaya aja kongas, kaya aja gembelo. Sampeyan aja rumangsa dadi Nalindra terus ngidak-idak derajate pendhita kaya aku. Tak suwunke ngersani sing gawe jagat muga-muga mandya ucape Sabdawala. Bingung ra tekan ngomah kowe. Lho, iki piye iki? Loh, wah, Pragota! Pragota! Wonten dawuh. Lah sampeyan niku wis kesel diceluk-celuk. Iki piye Pragota? Aku tadi aku ora iso metu saka pertapan iki piye? Mlayu rono tak kira papan utawa dalan sing bali marang negara Mandura. Lah kok ngerti-ngerti jedul pesrabaan, mlayu rono kok jedul kene. Ketemu wong iki kok bola-bali, bola-bali. Lah niku. Nuwun sewu panjenengan mesti pun diwalik peningale. Mboten ngertos margi kondur. Wah, setan parwani jajalan. Iblis sanat. Lah ing atase wujudane kaya ngene kok iso malik paningale Baladewa kok aku nganti ora ngerti dalan bali marang negara Mandura. Nuwun sewu to, Den. Mbok sareh. Sareh piye? Panjenengan menika teng omahe wong kok bengok-bengok kaya kernet. Nganggo sopan to. Niki niku elek-elek kula niku sing di omah. Ngoten. Aku sampean bengak-bengok. Kowe sapa kowe? Pandhita Kembang Sore Begawan Sabdawala. Sabdawala. Nggih. Sampean sinten Prabu Baladewa? Ngandel ora. Ngerti kali sampean. Ngerti karo aku kalau bola-bali kowe matur sinuwun Prabu Mandura, sinuwun Baladewa. Dheweke wis ngrungokke karo omonganmu, dheweke wis ngerti karo aku. Wis ora jeneng mokal. Lah iso kon bedhek sapa? Bojomu apa? Irawati. Dewi Irawati saka negara Mandaraka. Sampeyan niku ratu sing ora wani rabi akeh. Kalah kalih slamet tangga kula nika. Papat. Ayo. Sampeyan niku ratu dudeng sama ladeng kok kalah karo Pak Slamet. Ora caturan karo kowe. Lho ora caturan wong ning omahku ora caturan piye? Kowe cetha gawe malik maning kali Baladewa. Yo. Kowe malik maning kali Baladewa. Kowe ngira karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngias karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Oh iya, saiki ngene. Aku iso bali marang negara Mandura. Yen aku iso mateni Begawan Sabdawala. Lho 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 iki perkarane apa? Ora ana masalah apa-apa kok mateni karo Sabdawala. Kula niku salah napa luput napa karo sampeyan. Ah, rasa kok kan gunung tanpa guna. Ora minggat kowe cocok nenggala jeblok dadamu. Oh, sampeyan ora iso mlaku. Sampeyan ora iso mlaku, sampeyan ora iso tekan dindi, ngejejer kaya patung ning kono. Mandi ucape Sabdawala. Pragota. Pragota wonten dawuh. Iki aku napa iki? Iki aku napa aku ora iso obah awake. Tanganku ora iso diobahke abote ra jamak-jamak. Oh, setruk, setruk ndasmu kuwi. Malah mujek karo bendarane. Ha pripun? Peredaran darah berhenti. Pun cilaka niku nek ngoten niku. Piye kowe disebdake apa piye? Mboten, mboten. Mboten peremban, mboten. Pragota mati aku. Pragota iki sing obah mung iso mung cangkemku tok. Mataku ora iso kedhep. Iki mbrebes kabeh lohku. Wah, pripun? Menjenengan menika senengane ngeyel. Pun kula kandhani ampun sembrono karo pendhita Kembang Sore sampeyan disebdake niki wau mandi. Aduh mati aku. Pragota, wonten dawuh. Awakku piye iki? Ah mboten ngerti nggih normal-normal mawon. Lah kok ora iso dobake babar blas? Ah, pripun lho ya ora ngerti. Pragota wonten dawuh. Ora wawahe kaya lha 200 kaya ngoten kok. Lho ora. Pragota tak ajar kowe. Tak ajar kowe. Wo ayo. Meso kalah nggon aku. Edan. 1 2. Kok dikilani? Piye? Pragota mati aku. Pun saniki ngeten mawon sampean mboten sah nesu, mboten sah bengok-bengok. Ning nyuwun ngapura karo Begawan Sabdawala. Ora sudi. Nek ora sudi sampean kaku ngenten iki terus. Napa sampean kundur teng Mandura kula junjung? Lah mboten wangun to. Mengke selak sumebar dumugi dipun di papan Prabu Baladewa setruk. Lah cilaka to. Aku ki ora apa-apa. Lah ki nyatane ra iso obah ora apa-apa piye. Ha iki ana Ratu Mandura kok. Kena setruk ya iki. Pragota nek aku iso obah tak tapuki cangkemmu. Mujak-mujake Ratu Gustine, mboten mujak-mujakane nyatane. Lah aku kudu piye? Nyuwun ngapura. Njaluk ngapura karo sapa? Begawan Sabdawala. Ora sudi. Arep aku kabeh ngene iki ora arep sudi njaluk ngapura. Wis nengke wae Pragota. Wis ben yo ditinggal wae. Tinggal lunga wae rasa dadak ditambani. Ora wedi. Ora wedi piye to? Pertapanku iki demite akeh banget. Ana sing demit wedok wuda. Wah medeni. Nek sampe nganti diparani terus diganggu. Waduh. Mbok aku wae, aku wae, aku wae. Oh, piye? Pripun? Aduh, mati aku. Mati aku Pragota piye? Pun sampean niku mangendika. Penemban kula nyuwun pangapura. Aku kon muni ngono? Nggih, mengke tak diwaluyake ditambani. Nek mboten ngono sampean mboten ajeng ditambani mbok yakin. Penemban. Ha, ngoten. Alus. Penemban. Aku njaluk ngapura. Apa ana umume wong njaluk ngapura kok ngoko? Basa. Basa. Ayo basa. Wah tutuk kowe. Ha basa niku Penemban kula nyuwun pangapura. Nyatane ya digdaya tenan kok. Pun nggih pun ngendika. Aku ora sudi kon basa. Pun to mboten sangae. Niki sampean manut kali kula mawon. Nek mboten manut kali kula, malah cilaka sampean. Pun nggih manut kali kula. Yo. Penemban. Apa Prabu Baladewa? Kula nyuwun pangapunten Penemban. Njaluk ngapura? Iya. Statusmu apa nang kene? Murid, murid. Mo, mo. Murid, murid kaku terus lho tenan. Kaku niku nek ana sing nggo nglemeske ora apa-apa. Nek kaku terus ayo kaya nggawa genter. Waduh. Wah, wah mboten sahuwane tenan ngoten mawon. Penemban, kula nyuwun pangapunten. Statuse Prabu Baladewa ning pertapan Kembang Sore, kula siswanipun Penemban. Kula muridipun Penemban. Lahir batin, lahir batos. Nek tak tambani sampean ora mblenjani, mboten badhe mblenjani. Nek ora mblenjani tak suwun ngersaning Gusti Prabu Baladewa puliya kaya wingi uni. Wah. Wah. Wah, setan manusane jajalanat. Wah, dapure kaya ngene kok. Pintere ra jamak-jamak iso gawe awakku kaku. Iso nambani karo aku. Wah, edan Pragota mulut oreme ora kobol duser to. Ora wangun babar blas. Waduh, cilaka iki. Nyuwun ngapunten lho Penemban patahipun kados mekaten Prabu Baladewa. Apa? Lho, kok wis apa? Lho. Lah aku kon piye? Sampeyan mau sumpah apa? Dadi siswane Sabdawala. Ya, aku dadi siswamu ora apa-apa. Njaluk ngapura karo aku wis tak tambani. Iya, mergo sampeyan wis tau janji, wis ngucap janji bakal dadi siswaku. Iya. Kok saiki ngoko ngono terus piye? Ora ndek tata krama. Lho, aku ki ratu. Arep ratu aku ki pendhita, sampeyan dadi muridku. Ora kena murid karo guru kok sak penake dhewe. Wah, ya dibedake, ya dibedake. Aja dipadha. Ora iso kudu padha karo kancane ndak marai kemeren. Ora apik. Wis, ora gelem basa. Ora gelem basa. Basa basa. Kula aturi basa. Niku lho sing tratapan kok malah kula niku pripun. Ora gelem basa, tak sebake lempoke. Basa basa. Inggih, inggih, inggih. Wah, edan. Wah, mak tratap aku. Sawise basa apa pantes? Murid kok ngadeg kaya karo kancane malang kerik. Ayo ora malang kerik, sing tata krama. Niki niku ora utah malang kerik. Sampeyan niku nek ngonten niku niku sing tratapan niku andari ngayali ra jamak-jamak ora. Terus apa pantes nek guru karo murid kok ngejejer padha-padha adu arep kaya wong perang? Lungguh ngisor. Wah, Pragota iki kok iki kok dadi kaya ngene kanane piye? Pun lenggah ngandhap mawon. Nawi to. Lenggah ngandhap mawon. Lenggah ngandhap mawon. Pragota iki menungso ora tataran, Ratu Gustine dicandak, dibopong, dimbrukke. Sampeyan nek ngeyel kula malah ngrekoso. Ngapurancang. Wah, kok syarate akeh men. Lah ngonten lah malah. Sampeyan niku nek sowan teng mriki niku nemengke nek entuk ngelmu-ngelmu sing migunani malah becik, kedadiane malah apik ngoten. Inggih, Panembahan. Wis, tenan. Inggih, saestu tak tampa oleh Musuwita. Ning saiki ora wancine aku medhar ngelmu, ora wancine aku mejang kelawan siswa-siswaku. Mergo tontonan kawula semono akeh kae padha ngenteni titiwanci tak timbali padha kepengin njaluk tombo karo Begawan Sabdamala. Inggih. Prabu Baladewa mlebu pertapan sik ngenteni sak rampunging kewajibanku. Oh inggih, iki setaken dawuh. Kula dos pundi Panembahan? Kowe ya mlebu pertapan sik Pragota. Oh inggih, monggo sinuwun kula dherekaken kula ladosi wonten salebeting pertapan. Dawuh. Tangga-tangga Karang Pradesan sing butuhake pitulunganku timbalana sowan. Lho inggih ngestaken dawuh. Mboko siji ya. Ndaka nurut lan kepentingane apa engko aturke karo aku. Tobat, tobat. Nyuwun mampang ya pangestu Panembahan. Kono metu njaba. Inggih. Sapa kowe? Nuwun sewu Panembahan. Kula menika tangga desa panjenengan. Oh, saka ngendi? Kula saking Ketingan. Oh. Jenengmu sapa? Kula Margino. Margino? Nggih. Ngopo? Arep njaluk tombo apa? Arep njaluk syarat apa? Matura. Ning ngene ya Margino, aku mung iso menehi syarat dungane daturke karo sing kuwasa. Mbok menawa aku dadi lantaran apa sing tok gayuh iso kasembadan. Ora perkara aku kok ampuh, ning mergo aku lagi dadi dalane sing gawe urip supaya tetulung marang sak pepadane. Matur sembah nuwun. Ngopo? Lara apa? Mboten sakit. Lah ngopo? Kula namung badhe curhat. Lho. Curhat? Nggih. Semah kula menika lak langkung enem tinimbang kula. Wo, lah kowe umurmu 72. Bojomu 3 gangsal. Yo yo. Riyen nggih ketoke niku tresna kalih kula. Heeh. Ning akhir-akhir niki nek kesah niku mboten tau wangsul. Oh. Kula ken bali anggere tekan ngomah ming njaluk bondo kaya kalih nesu-nesu. Sing dadi sasaran anake do dinesoni. Kalung gelang kula pun kula dol nggih nguripi bojo kula. Saya sakit melih, pengenane niku katoke kula kumbah. Heeh. Nang jeron katok niku enten gambare wong wedok. Oh. Nyandang Jawa. Ketoke sinden. Oh. Sik kowe aja sujono karo bojomu. Lho. Iso uga bojomu ki pecinta budaya. Tegese Penggemar sinden ora kok perkara seneng karo sinden terus tok anggap sinden gaweane nggodha wong lanang salah, kuwi salah gedhe. Wis tok takoni apa? Nggih. Nggih niku asale mboten saking ngriki kok. Lah saka ngendi? Kula piyambak mboten mangertos. Pendak-pendak HP-ne niku mungel sing ngebel niku tulisane Wasita ngaten. Oh. Ning bareng kula angkat niku suarane wedok. Wo, lah kuwi sing ngapusi bojomu, kuwi mesti wong wedok dijenengi lanang. Men ora konangan karo kowe. Kula nyuwun syarat. Heeh. Supaya bojo kula niku betah teng omah. Ngene ya. Nok. Nggih. Kowe ra wis umur 75 to? Nggih. Bojomu umur 35. Kuwi jane ora ana syarate. Gematenono. Ngoten. Heeh. Terus kowe dadi wong wedok ya aja nglomprot kaya ngono kuwi. Dume wis umur 75 terus nglomprot. Ora iso. Diusahake kowe iki tampil beda. Men bojomu kuwi betah ning omah. Kowe iso olah-olah ora? Mboten. Lah kuwi. Monggo bojo kuwi senengane nek diolah-olahke dimasaki karo bojo kuwi saking marem-mareme, ngono ya? Nggih. Soto gaeke wedang. Mboten. Bojo ki kok gaweke wedang, sing jeneng wong wedok ngladeni bojo kuwi swarga nggone. Sing jeneng wong wedok ngambung tangane bojo nek bojone arep lunga kuwi, wo kuwi padha karo anu apa jenenge kuwi musnahke dosa sing akeh. Nggih. Gemateni. Le nakoni sing apik-apik. Kowe nek nakoni bojomu karo nesu. Kali kula gebyur banyu. Ayo kuwi sing marahi bojomu minggat. Dadi aja tok salahke bojomu, kowe barang ya salah ya Nuk, Margino. Nggih. Kula kedah kados pundi? Dandanono, dandanono. Alon-alon digemateni, dimasake. Kula riyen pegawe rumah makan. Lah, kuwi iso tok nggo godho. Nek pancen masakmu enak, wong lanang diulah-ulahke ning omah, mangan diladeni, dahar Mas monggo piringe niki sendoke, ngunjuke napa digawekke. Wong lanang ning omahe kaya swarga. Ning nek wong lanang ora tau tok ulah-ulahke, ora tau gawekke wedang, wah, lah ya wis, kuwi aja salahe nyalahke wong lanang. Dandani rumah tanggane. Nggih. Wingenane montore bengsine kula cemplungi uyah. Ben ngopo? Lah diken kali tangga teparo kula men sekere bodol. Ya salah kowe kuwi jenengane. Ora kena kaya ngono kuwi ya. Sing apik, sing sabar, sing ikhlas. Nggih. Kono njukuk lemah ngarepan kono. Oh nggih. Ngestakaken dawuh. Niki sebarke ning ngarep omah. Nggih, ngestakaken dawuh. Nek seminggu bojomu ora betah ning omah, disawurke raine bojomu. Sampeyan ngreki tombok kok malah ngrekoso ora. Kuwi ora ana tambane, kuwi mung usahamu dhewe. Wis ana bali. Matur sembah nuwun. Niki penembahan anu bapak anu sekedhik menika kagem ses. Aku ora tau nampa kaya ngono. Ngono. Kuwi filter apa kretek? Menika filter. Ah nek filter aku doyan. Benjang menawi betah napa-napa kula mriki malih. Ya wis ngono, ngati-ati. Nggih. Wah lho, mlakune dadak digal-egalke. Jane bodi kula sae nggih penembahan. Apik, apik. Panjenengan remen ta ora? Seneng apa ora? Kula nuwun. Masuk. Nuwun sewu penembahan. Sopo iki? Dipun tepangaken. Sabar, sabar. Kula saking nganu pundi niku Sidoarum. Oh. Jenengmu sapa? Kula pun Kartorejo. Oh, Kartorejo. Nggih. Wah, watukmu iki lho. Mila kula mriki menika janjanipun ajeng nyuwun tamba. Tamba watuk. Ayo, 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 ayo. Nggih. Wis pirang sasi le watuk? Pun 3 tahun. Ora tok tambahke. Pun sowan Pak Dokter nggih mboten mantun. Pundi-pundi alternatif. Nggih pun kula puruki mboten mantun. Pijet pembuluh darah. Mboten mantun, pun kula ombeni obat kuat nggih mboten mantun. Lah wong watuk kok hubungane karo obat kuat? Kajenge nek pas perlu niku mboten watuk. Mergi nek kula nggih watuk niku terus kendho piyambak. Nang omah duwe wis jeruk ora? Kagadhah nggene tangga. Ya ora apa-apa. Njaluk. Nggih. Terus aku kuwi mung karo kecap. Ngangge sambel. Lho. Ora nggo sambel kaya mangan soto ora. Iki tombo e. Nggih, nggih. Kuwi sak sendoke dikecerke, dikecerke ning sendok jeruk purut kae ning tok godhog sike, godhog sila. Tegese diobong jeruke. Oh, terus kae kecap nggo legi-legi terus diombe. Engko nek ra mari bali mrene. Oh, nggih, nggih. Aku duwe obat sing bunder-bunder cilik-cilik. Engko panganen. Nggih. Ah, mengke intril. Udu. Iki obat tenan saka Cina e. Oh. Matur sembah nuwun tanpa pamit, nyuwun pamit penemban. Ya sing ati-ati. Nino sekedhik asal leh kula duduk sumur rasa. Rasa kuwi rezekimu. Aku nulungi kowe tanpa pamrih. Wis to, tak dongake mari rasah kaya apa-apa. Mboten niki tandha terima kasih kula. Ora usah. Ya tak tampa ning wenehno anak-anakmu. Anakmu pira? 16. Bojo? 4. Ya sak omah. Mboten wonten wong sing kaya kula iso manunggalake pawestri 3 wonten setunggal griya ngene ora wong ampuh. Iya. Lelenge raja macam. Sampun sing ati-ati. Alon alon. Mesakake. Kena apa? Dipun tepangaken. Kula pun solopuk. Solopuk? Nggih. Kula niku istilahe kula gentone cebongan. Oh. Jaman nem-neman kula, kula ngleleng penyembahan. Heeh. Ning saniki bareng tuwa kok sikil kula kaya lempah. Kula mboten iso mlaku sing biyen warung-warung kula jaluki dhuwit. Kula ken pasok kali kula sakniki kula nek teng pasar Cimbongan dadi bandem. Muter kowe pluk. Arep ngleleng ketak ndasmu. Ngonten niku penemban. Kowe tak critani. Nggih. Hukum kuwi neng pirang-pirang. Nggih. Hukum alam. Nggih. Hukum adat. Nggih. Hukum negara. Nggih. Sing terakhir hukum karma. Nggih. Kuwi kabeh telu, hukum adat, hukum alam, hukum negara kuwi iso diwakilke. Ning sing jeneng hukum karma kuwi ora iso diwakilke. Kuwi hukuming tumindak. Ngoten. Heeh. Ngono. Nek tumindakmu elek nalika nom-nomane saiki tuwa kowe lempoh, sikilmu ora iso diobahke, ora iso nggo mlaku, kuwi jane ora kok saka apa-apa ning kuwi saka dongane wong pirang-pirang sing tau tok gawe rekoso. Saiki aku tak takon karo kowe pitungan. Wong dodol mongko le dodole kulaan, kulaane wae 20.000, golekke bathi nggawa bali dhuwit 30.000 ki ming bathi 5.000. Mongko tok dodos duwite tok jaluk tok peksa, anake nang omah do nangis ora iso mangan, kowe ora gagas tekan semono. Duit tok nggo seneng-seneng tok nggo omben-omben. Nggih, rumiyin kula tumbaske toya atos. Toya atos ki minuman keras. Oh. Minuman menika toya keras menika atos. Toya atos. Dados Mbah Jenggot tenggen anggur menika asline ndase atos. Oh. Nyuwun ngapura karo sing gawe urip. Nggih. Nek kowe duwe kaya aja tok nggo. Terus sing tok jaluki warung-warung kuwi isih buka to? Tesih. Balekke mbok sithik. Karo disuwunke ngapura. Tok wenehi dhuwit tok balekke karo kowe. Kula diparingi mangapura nggih Pak, Bu, Lek, Wo lan sapiturute. Kowe ndedetoke aja tok nggo seneng dhewe. Balekke karo sing tau tok gawe rekoso. Kuwi serangane kowe nebus dosamu. Nek ora tok kaya ngono iki kuwi, oh selawase nganti mati kowe ora iso mlaku ya ngono kuwi. Trenyuh ati kula. Kula mbiyen ya kaya nglelange raja macam. Wis ora perlu digetuni, sing jeneng sega wis dadi jenang kuwi ora bakal pulih dadi sega meneh. Nggih, matur nuwun panembahan kula tak nyuwun pamit. Wiwit dinten menika kula ajeng manembah. Bagus. Napa sing kula entuk leh kula nyambut gawe mboten ajeng kula nggo dhewe ning ajeng kula dum-dumke kalih sing tau tate kula gawe rekoso. Bagus. Mari kowe tenan. Nggih, nyuwun pamit. Niat ning ati. Nggih. Sumpah karo sing gawe urip. Nggih. Apa sing tok ucapake? Nggih. Bakal tok lakoni. Demi Allah, ajeng kula lakoni. Jajal ngadeg. Panembahan. Piye? Sikil kula saged kangge ngadeg. Syukur, kuwi ora saka aku lho, lantaran sing gawe urip. Matur sembah nuwun. Lho, Panembahan. Iki kok nggih ngadeg Panembahan? Ayo kuwi bejamu, kuwi bonus, bonus. Matur nuwun. Wonten pinten-pinten taun kula mboten srawung kalih bojo kula. Gune tampan ana. Kula nuwun Panembahan. Monggo, monggo. Kok kayane kaya iki kok kaya seniman. Nggih. Kula pengrawit. Oh. Dapukane kula wiraswara. Panembahan. Wonten setunggal dinten, setunggal sasi menika swara kula mboten medal. Weh. Monggo swara kula niku nggih kula nyambut gawe. Mesti enten sing ngirimi kula. Kula diteluh, ditenung kalih kanca-kanca pengrawit kula. Apa ana sing tok curigai? Wonten, Pak. Sapa? Sing nyuling. Aja sok suudon karo kancane dhewe. Ning ketok banget, Pak. Ketok banget. Kalih kula niku ketok le meli. Wah, jenengmu sapa to? Kula Gatno. Oh. Meri kalih swara kula. Ha suara aku wis tau ngrungokke suaramu ya arum tenan ya apik tenan kok ya. Anu nek mung jeneng iki gendhing apa roti ngono kae. Halus banget. Nggih, kula nyuwun dipun tambani, Pak. Ya, engko tak tambani. Ning aja sok suudon karo kancane dhewe, durung karuan, ya. Monggo saiki iki sing jeneng dolanan kaya ngono kuwi ora gampang. Kuwi ana hukume. Dadi ora usah sok curiga karo kancane dhewe, ya ra? Pamen juta ada. Mboten iso omong tenan iki. Mingkar mingkur ing ngono. Mingkar mingkur. Lho, pun sesasi niki kula mboten entuk mangkat kalih juragan kula. Wah iya. Ya wis coba ora. Agene jame anyar. Nggih. Coba mbok jajal jam kuwi copoten. Jam kuwi copoten. Niki adus barang kula nggih. Jam kok adus barang dienggo anti air. Weh, kali anti bayar. Copoten sik. Nggih, Pak. Wis, ndelok tak gawane. Mangke dipek ora. Aku ora ndek milik kamu jam koyo ngono nggon aku keh banget. Wis. Wah, wis tak sae ya. Nggih. Ngedak rene. Katno kula wonten dawuh penonton. Coba. Aku gumun. Piye? Matur nuwun Pak. Kowe. Kok bali serak meneh? Nek nggih nyuwara mboten, Pak. Saya bali ana. Matur nuwun, Pak. Benjang teng kula kula caosi bawal, ora doyan aku. Iwak ricok ngono kok. Jame penemban. Jame iki sing marai. Oh, nggih nggih. Wis tak sae. Engko tak larunge ning segara. Inggih. Ora nek tuku jam ki sing larang, ora sing golek le kuning ming 35.000 kok kuning. Men kaya emas. Mbah iki wong sugih. Nun sewu penemban. Kula menika kula menika tiyang bagus-baguse sak laladan Sidamaya. Weh. Sidamaya ngendi? Sidamaya panggenan kula menika mboten Sidamaya mriki. Oh iya, Sidamaya menika kathah sanget. Kula menika saking perbatasan antawisipun Jawi Tengah lan Jawi Barat. Oh, ngantos kula ngertos papan mriki menika mergi ombyaking kathah wonten pendhita ingkang ampuh. Njaluk tombo apa? Penemban. Nyuwun pangapunten. Sampun ngantos seru-seru kula isi. Kula menika nek pipis panas. Nek ngopo? Apa digodhog apa? Mboten, mboten. Ampun sembrono penemban. Sak sampunipun kula malam jemahipun menika sowan wonten Parangkusuma. Sakwangsulipun saking mriku menika nuwun sewu. Menawi kagem pipis menika pedhi. Kowe iki aku wegah nambani wong kaya ngono. Aku wegah nambani wong kaya wong nakal. Wong sing angkara murka. Kowe pamite rono ngopo? Sesirih. Sesirih po? Dikom banyu sirih. Sesirih ngono, Pan. Ora usah ngapusi ayo. Kowe ora mesake karo bojomu, ora mesake karo anakmu. Pokoke ngono kuwi apik, heeh. Kurang apa bojomu laden karo kowe? Kurang apa? Nek nganti kowe kena penyakit kaya ngono kuwi, kowe ora krasa terus nuwun sewu, tanggo berhubungan karo bojomu, bojomu melu kena, kowe dosamu tumpuk undung. Ora cengengesan tak tapuk kowe. Aku pendhita ora tanggo golek tombo, ora nggo nambani wong kaya ngono kuwi. Ora sakno kowe. Engko nek nganti parah bolong kuwi. Penemban kula sampun tobat. Tobat karo sing gawe urip ora tobat karo penemban Sabdawala. Wis ora bali. Kula nyuwun dipun tanggulangi kemawon sampun ngantos meremen tekan pundi-pundi. Aduh, kok ya isih ana wong sing kaya ngene to ya. Sing tok goleki iki apa to ya, Nyok, Nyok. Inggih. Inggih. Anu bali kono. Nggih, ngestaken dawuh. Wis bali, aku ora arep nambani karo kowe. Aku mau nambani perkara kaya ngono. Jenengku sapa? Kula Santosa ngono. Ketok kok wong-wongane. Anggere raine nglengos mesti kaya ngono kuwi. Ayo bali kono. Nggih, dados kula mboten dipun tambani. Ora, golek tombo liyane aku. Aku mau nambani wong kaya ngono iki. Jijik aku nambani wong kaya ngono. Nggih, nyuwun pamit mbani. Sing kono metu kono. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya. Dalidil kaya sela blekiti sela. Araning watu blekiti ratuning semut kaya ratuning semut ngirit wadya balane sangganing para kawula ing sami nyuwun pambiyantunipun Sang Begawan Sabdawala. Dados sakula ing mangke praptaning Begawan Durna ingkang dumraja tanpa lalapan sawana patih Arya Sengguni. Oh, Dipate pripun? Lah kok jebul kaya ngene kanan pertapan kembang sore. Monggo kondang kumandange. Nganti jagat menika keberbeken marang kumandange pertapan kembang sore. Barang kula kalih panjenengan sampun prapta wonten pertapan kembang sore, lah kok kahanane kaya ngene iki. Oh, sarwa nguciwani, sarwa nguciwani. Pendhitane wae poreme ora kaya pendhita sing ampuh. Nggih, malah kula kok sujana. Sujana pripun? Nek nitik bentuk-bentuke ra kaya Petruk ta. Sampeyan niku ampun ngawur. Mosor, Mosok. Masa Petruk kok dadi pendhita niku ora bakalan mukal. Petruk niku ngelmune sepira? Nganti dening sepira? Kekuatane sepira? Mang mawon kula tak takon. Nggih. Brahmana, apa pancen kepara nyata kowe ingkang aran Begawan Sabdawala? Mboten wonten kalih penemban kula Begawan Sabdawala. Panjenengan penemban Durna. Lho, malah wis ngerti karo aku. Sampun. Nandhake nek aku ki pancen pendhita kondang monyor-monyor, pendhita kondang kalukengrat ngebai jagat. Kersanipun rawuh mriki. Ngene ya Sabdawala. Praptaku ana ing Kembang Sore iki sayekti mung diutus dening anak Prabu Duryudana supaya nyatakake yen to Kembang Sore iki ana pendhita sing ampuh jenenge Begawan Sabdawala. Amangkono pancen kepara nyata jebul kowe ingkang madheg Brahmana. Sabdawala, dina samengko kersane anak Prabu Duryudana, aku kinen boyong kowe prapta negara Ngastina. Nek kowe gelem ayo ndang mangkat, nek ora, wah, aku wis gawa para sata Kurawa segelar sepapan. Yen kowe wangkot ora gelem tak boyong marang negara Ngastina aja kelakon dosa. Apa kelakon? Pertapan kembang sore kene iki tak dadekke bumi angus penemban. Ing Caca muntapir. Aku wis batin. Oh yayasinipe. Netra kocak mundar andir. Oh, glarak tenan to. Aku wis batin. Pertapan kembang sore mau ana kupu sing padha mabur ning ngarepe Begawan Sabdawala. Nandhake nek kuwi ana piyayi-piyayi luhur sing bakal rawuh, sing bakal paring katentreman, sing bakal paring kabagyan. Ning bareng ilang kupu sing tak delok mabur ning ngarepe Begawan Sabdawala kok ganti laler ijo. Monggo laler ijo kuwi dadi pertanda bab sing ora apik. Lah, Ndara Dasih iki penemban Durna rawuh mrene arep meksa karo Begawan Sabdawala. Nuwun sewu penemban. Neng pertapan kene aku sing duwe panguwasa. Nek sampeyan arep meksa karo Begawan Sabdawala, aku jujur wae aku ora bakal gelem tekan negara Ngastina. Lho, nek ngono kowe wangkot karo aku. Ora jeneng wangkot. Sebabe sampeyan ora ngerti tata krama, sebabe sampeyan ora ngerti unggah-ungguh. Arep mboyong karo Begawan Sabdawala kok tembungmu ora kepenak ana ing kuping. Nek tembung sampeyan menika nganggo unggah-ungguh, nganggo tata krama, mesti wae aku gelem diboyong marang negara Ngastina. As, rasa dadak tata krama, rasa dadak unggah-ungguh. Ameng karo pendhita gunung karo wong desa kaya kowe kok dadak tata krama iki tata krama sing kepiye? Kowe ora nyawang karo aku. Aku ki piyayi luhur, aku ki her, aku ki pujangganing nata. Kowe yang pendhita gunung kaya ngono kok dadak tata kramani. Ora asah dadak nganggo tata krama sing wigati kowe gelem budal apa ora? Kowe ora gelem budal, oh, aja kelakon dosa. Pertapan kene tak bumi angus legane atiku. Raden Antasena, piye Mbah? Sesone nek ora tak dawuhi rasa sok ngleleng ngono kuwi ya. Ora perkara sok ngleleng, aku dasare ora seneng karo Mbah Durna ya ora seneng. Tekan ngendi-endi mesti gawe masalah, tekan ngendi-endi mesti gawe perkara. Iki mau nek tak nengke wae sampean ora bakal iso mangsuli pengendikane si Mbah Durna. Mula wong kaya ngono kuwi apike didupak, wong kaya ngono apike diajar. Ning padha karo kowe gawe geger kanan kembang sore. Jagung bakarane kok Mbah. Lho, jagung bakarane piye? Tanggung perkarane. Tegese nek ana pengamuk ing Purasa Tukul arep gawe geger pertapan kembang sore, aku karo Pak Dianoman sing sago gawe tentrem. Ora iso gawe tentrem pertapan kembang sore, pecaten lek dadi cantrik. Nek ming kandheng ana ing pangucap aku ora sudi ngaku murid karo Raden Antasena. Nyuwun pamit, Mbah. Yo. Abdi cantrik, cantrik isti. Wonten dawuh penemban. Iki para cantrik bubar kabeh saka pakartine Begawan Durna sing gawe ontra-ontran ing pertapan kembang sore. Nggih. Aku dherek mlebu pertapan ya, ngestaken dawuh. Setelno prau layar. Oh inggih, ngestaken dawuh. Aku ki nek mlaku nek ora diriki prau layar iki rasane kaya ora mendayu ngombak. Oh inggih. Ngestaken dawuh, monggo kula dherekaken. Yo. Pokoke arep kahanane kaya ngapa atine digawe seneng. Mergo seneng kuwi obat sing mujarab kanggo nyingkirake penyakit. Inggih, ngestaken dawuh. Yen kowe duwe penyakit kados kurap, gatal, jamur, atine kudu seneng. Oh inggih, ngestaken dawuh. Setelen dilebokke ning player. Inggih. Iso ora kowe nyetel? Jalanipun kados pundi menawa? Oh, goblok ora. Kuwi ora ana nyenile. Nggo nyenil kuwi dipejet. Engko ora mbukak dhewe terus dilebokke ngono sijine. Oh nggih, ngestaken dawuh. Engko ora muni dhewe. Ling gedhekke nggen pundi? Nengno wae engko ora gedhe dhewe. Anggere dipejet nyenile engko gedhe dhewe. Oh nggih, ngestaken dawuh.